Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina al-karim Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasulah ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna asdaqal kalami kalamullah wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah. Kaum muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sekalian ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. So pamirsa wonten ing papan pundi kemawon ingkang midhangetaken pengawasan wonten ing sonten dalu punika ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah murwakani atur wonten ing pepanggihan sonten dalu punika kita tansah ngaturaken agunging puja-puji syukur saha panggalembana dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kajihna wonten ing wekdal ingkang minulya punika kita pinaringan nugraha nikmat rahmat saha keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga alhamdulillah saged kempal manunggal malih wonten ing papan ingkang minulya punika wonten ing Masjid PWS Kudian Ngayu Jakarta Hadiningrat. Sareng-sareng ngaturaken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ginakaken saperangan kesempatan wekdal ingkang dipun paringaken dening ngarsanipun Allah kagem lenggah wonten ing majelis ta'lim sinambi nenggo tumukinipun manjing salat Isya. Mula kita nuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi pepanggihan ingkang sekedhap punika kasrat dados pepanggihan ingkang kebaing keberkahan lan mugi-mugi pembagian ingkang sekedhap punika dados tambahing keimanan kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para sedherek ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, dalu punika insyaallah kita lajengaken ngaturaken babagan makayutan kalian sholatul Jumat. Tesih wonten saperangan bab ingkang perlu kita aturaken. Mugi-mugi dalu punika saged tuntas nggih. Bab ingkang sepindah jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, al-adadul ladzi tasihhu bihil jum'atu. Nggih punika wilangan ingkang dados patokan sahipun salat Jumat. Nggih, napa kudu 40, napa kudu pinten? Pinten? Tigang dosa. Napa malah saged kirang saking niku wae. Nggih. Basyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Nakayutan kalian batas minimal tiyang punika saged nindakaken salat Jumat mila dipun terangken salatul Jum'ati fardhatun min faraidillahi subhanahu wa syi'arun min sya'airil Islam was salatun minas sholawati. Salat Jumat niki klebu kewajiban ingkang dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala. Iki klebu salat wajib. Saha kalebet syiar
tondo-tondo agaminipun Allah saking agami Islam. Lan kalebet salah satunggalipun salat saking salat-salat ingkang dipun dawuhaken dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sinten ingkang ngendikaken bilih wonten syarat nggih punika tambahan saking batas minimal salat berjamaah, mila kedah ndumugaken dasar dalil saya saking Al-Qur'an utawi saking hadis Nabi alaihi salatu wasalam. Lan sasampunipun dipun teliti bilih boten wonten dalil ingkang gumathok ingkang ngedahaken kedah wilangan sekian-sekian. Lan dipunteraken dening Syekh bilih wonten kirang langkung gangsal welas pemanggih saking pendapatipun para ulama. Ning sedayanipun boten wonten ingkang nggadahi landesan dalil ingkang sahih saking Nabi alaihi salatu wasalam. Mila keranten boten wonten dalil ingkang paten wonten ing mriki sehingga dipun pendet jalur tengahipun nggih. Bilih salat Jumat punika batas minimalipun kados salat berjamaah. Minimalipun wonten sinten? Imam lan wonten setunggal makmum. Nah, makmume mungkin double tadi muadzin. Niki batas minimalipun. Nggih. Jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, terus niki nggih pemanggih ingkang langkung kiat saking mapinten-pinten pemanggihipun para ulama ahli fikih bilih batas minimal salat Jumat niku dipun tegaken nggih punika 2 orang nggih, wonten imam wonten setunggal makmum. Para sedherek ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, salat singipun as-sunnatu alla tata'addadal jum'atu fil baladil wahidi illa lihajatin. Kalebet perkawis ingkang dipun wucalaken ing dalem agami estunipun langkung prayoginipun salat Jumat niku napa la tata'addadu nggih punika kathah wilanganipun. Maksudipun kathah wilanganipun niku mriki salat Jumat, mriki salat Jumat, mriki salat Jumat, mriki salat Jumat ngoten nggih. Dadine napa pendak masjid-masjid wonten salat Jumat nggih. Fil baladil wahidi wonten ing setunggal nggih kutha utawi negeri illa lihajatin kejawi menawi wonten hajat. Contonipun apa? Saumpami meskipun masjid niku menawi kaum muslimin rawuh sedanten niku mboten badhe cekap nggih saking akeh wong Islam. Nah, misalnya kelempak teng masjid PBS tok ngoten. Waktu kan parkir pojok ngrika mboten badhe cekap, mila pareng teng wonten masjid sanesipun ingkang ugi ngedeke salat Jumat nggih. Nggih estunipun jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, tujuanipun supados napa langkung ngetingalaken persatuan kaum muslimin nggih, ngetingalaken syiaripun masyaallah wong Islam kuwi nggih sekali nglumpuk nindakake salat napa Jumat niku kaya salat napa kados salat Aid ngoten nggih.
Senajan nggih mboten haram, nggih mboten haram mriki wonten salat Jumat, mriki wonten salat Jumat niku di keparengaken ananging menawi saged dados setunggal papan mila niki langkung utami. Oke. Pertimbangan ingkang dipun aturaken inggih punika nitik rumiyin zamanipun Nabi alaihi salatu wasalam niku tiang-tiang sami nglampahi salat Jumat wonten ing masjid napa? Masjid Nabawi ngoten nggih. Masjid Nabawi. Ana ing semidah melih niki wau ing mbok pilih nggih dipun klempahaken wonten ing setunggal panggenan niku napa mboten badhe cekap nggih mila dipun keparengaken nggih masjid-masjid niku ngawontenaken salat Jumat. Wallahu taala a'lam. Kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Salat singipun idza istama'a al-'aidu wal jum'atu fi yaumin wahidin menawi dinten riyadi kalih salat Jumat niku dadi setunggal dinten. Terus pripun kudu salat Jumat napa mboten? Jadi misalnya pas Idul Fitri napa Idul Adha meneri pas dinten Jumat kados bangsal-bangsul teng negeri kita Indonesia niki kan nggih bareng pas dina Jumat. Nggih. Jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, magayutan kalian perkawis punika nggih. Para ulama sampun nerangaken bilih pemanggih ingkang langkung kiat saking kalih pemanggih menawi sampun napa nglampahi salat riyadi Idul Adha utawi Idul Fitri niku tasqutu anhul jum'ah gugur kewajiban salat Jumat kagem tiang-tiang ingkang sampun ngrawuhi salat Aid nggih. Lakin yustahabu lil imami ayyuqimaha ananging kagem imam masjid utawi para takmir niku disunahake tetep nglakoni salat Jumat supados mungkin tiang-tiang ingkang kala wau dereng rawuh teng napa tanah lapang utawi wonten ing masjid ingkang nglampahi acara salat Id niku saged rawuh kagem nindakaken salat Jumat sesarengan kalian kaum muslimin. Lha pripun ingkang sampun nderek salat Id napa pareng nderek salat Jumat melih? Nggih dipun keparengaken nggih. Dipun keparengaken. Dasaripun pundi? Ji punika hadis ingkang dipun sebataken saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala an anna Nabi alaihi salatu wasalam bila Nabi alaihi salatu wasalam nate ngendika qad ijtama'a fi yaumikum hadza 'aidani yakti wis ngumpul ana ing dina sira kabeh iki dina riyaya loro nggih. Kanten tiyang Islam niku kan gadah 3 dinten riyadi. Sepindah Idul Fitri, ping kalih Idul Adha, kalih dinten riyadi mingguan pekanan nggih menika dinten Jumat. Mila Nabi ngendika yakti wis ngumpul ana ing dina ira kabeh napa 2 hari raya ini. Faman syaa ajza'ahu minal jum'ah
Sing sapa wonge ngersakake mongko wis cukup krana sebab nglakoni salat Id iku sangka nindakake salat Jumat. Wa inna mujammi'un ananging awake dhewe tetep nglakoni salat Jumat. Keranten posisi Nabi dados napa teng mriki? Dadi amir, dadi pemimpin ngoten nggih, dadi imam. Nggih. Mila Nabi ngendika ananging awake dhewe bakal ngetegake salat Jumat. Nggih. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semanten ugi wonten ing riwayat sanesipun bilih saking sahabat Atha bin Abi Rabah rahimahullah, shalla bina Ibnu Zubair. Ibnu Zubair nate salat sesarengan kalian kita fi yaumi Aidin wonten ing dinten Id fi yaumi Jum'atin awwalan nahar. Wonten ing dinten Jumat teng awal dinten tetes nalika niku dinten Aidipun niku peneri dina Jumat. Lajeng Ibnu Zubair rahimahullah niku nglakoni salat Id teng awal hari. Tsumma arahna ilal Jum'ati falam yakhruj. Lajeng kita para tabiin nggih niki sami kisah tumuju masjid kagem nindakaken salat Jumat falam yakhrut ananging Ibnu Zubair niku mboten medal saking griyanipun. Nggih. Fasallaina wahdana, lajeng kita nglampahi salat Jumat niku piyambakan. Wa kana Ibnu Abbas bi Thaif lan nalika niku sahabat Abdullah bin Abbas wonten ing kutha Thaif. Falamma qadima mongko nalika sahabat Abdullah bin Abbas niku rawuh, zakarna lahu dzalik, kita sebataken punapa ingkang dipun lampahi dening sinten Ibnu Zubair. Faqala asaba sunnah. Lajeng Ibnu Abbas ngendika apa sing dilakoni dening Ibnu Zubair kuwi wis nyocoki sunnah, nyocoki ajarane Kanjeng Nabi. Fa balagha dzalika Ibnu Zubair faqala, lajeng tumeka perkawis punika wau dumateng Ibnu Zubair. Lajeng piyambakipun ngendika Ra'aitu Umar bin Al-Khattab, kula rumiyin nate mresani Umar bin Khattab idza istama'a idani menawi nglempak nggih dua Id inggih punika Jumat kalih napa Idul Fitri napa Idul Adha, sana'a misla hada piyambakipun nglampahi kados ingkang kula lampahi niki nggih. Nggih. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saking punika nedahaken bilih menawi kadadosan nggih dinten Id saha Jumat dados tunggal dinten niki wau nggih dados kagem tiyang-tiyang ingkang sampun nindakaken salat Idul Fitri utawi Idul Adha mila dipun keparengaken boten ngrawuhi salat Jumat. Ananging napa para imam takmir niku dipun anjuraken, dipun sunahaken ngetegaken salat Jumat nggih. Lah misale sing tumeka mung wong 5 pripun ngoten. Nggih, saontenipun ngoten nggih. Keranten asalipun napa sampun cekap kanthi nindakaken salat Id nggih. Terus niki. Lah pripun kagem tiyang-tiyang ingkang boten rawuh salat Jumat, salatipun salat apa? Salat zuhur nggih, salat zuhur. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Semanten ugi wonten hadis sanesipun nggih ingkang hadisipun sahih nyebataken bilih tujuanipun punapa imam punika dipun sunahaken ngetegaken salat Jumat supados tiang-tiang ingkang dereng nderek salat Id niku saged sami napa mresani salat Jumat. Sehingga rumiyin dipun sebataken bilih tiang-tiang punika sami presa nalika Nabi alaihi salatu wasallam maos salat maos surat Al-A'la so surat Al-Ghasyiyah. Kados ingkang dipun waos nalika salat Id nggih. Keranten Nabi ngetegaken salat Jumat sehingga saperangan sahabat dados presa oh Nabi nek salat Jumat teng rakaat sepindah mau surat Al-A'la lajeng teng rakaat ping kalih mau surat Al-Ghasyiyah. Wa idza istama'a al-'aidu wal jum'atu fi yawmin wahidin yaqra'u bihima aidan fi sholatain. Menawi nglempah dinten Id lan dinten Jumat wonten ing setunggal dinten mila Nabi sallallahu alaihi wasallam maos kalih surat niku ugi fi sholataini wonten ing kalih salat. Dados teng salat Idipun nggih maca Al-A'la kalih Al-Ghasyiyah, teng salat Jumatipun nggih maos surat Al-A'la kalih surat Al-Ghasyiyah. Nggih. Salat singipun ingkang pungkasan inggih punika idza wafaqa yaumul jum'ati yauma Arafah. Menawi dinten Jumat niku meneri dinten Arafah. Inggih punika tanggal pinten 9 Dzulhijjah. Mila teng mriki jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, fa innal hajija la yusallunal jum'ah. Tiang-tiang ingkang sami nglampahi ibadah haji mila mboten perlu nglakoni salat Jumat wa inna ma yusalluna dhuhra wal asra jam'an wa qasran ananging cekap sami nindakaken salat zuhur kalian asar secara jamak lan di qasar. Lan imam nalika niku ugi tetep ngaturaken khutbah qabla dzalika khutbah Arafah wonten ing khutbah Arafah. Kados ingkang dipun lampahi dening Nabi alaihi salatu wassalam. Dados niki kagem para jemaah haji wonten ingkang boten nembe haji mila nggih tetep nglampahi salat Jumat misale pas meneri tanggal 9 Dzulhijjah wallahu taala a'lam bissawab. Nggih, pembahasan mabiat kalian salat Jumat nggih kula kinten cekap dumugi semanten tesih wonten wekdal sekedhap bilih wonten pitangkletan kawula sumanggaaken. Matur suwun. Itu kan manjurnya sholat jam 11:30 lewat 5 menit. Iya. Tapi kalau sholat Jumat itu mulainya malah lebih awal, lebih mundur ya. Kadang-kadang jam 12 kurang seperempat ada 12. Itu apa adanya malah mundur daripada sholat biasa. Terus kalau waktu sholat berjamaah biasa itu kalau akhirnya mengundangkan adzan itu yang jamaah yang baru datang menunggu untuk mau sholat mungkin sunat apa. Tapi kalau sholat Jumat khotibnya kemarinnya sudah mengundangkan adzan yang datang jamaah itu malah disuruh segera menjalankan sholat sunnah. Itu saja mungkin bisa
Nggih. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maka yutan kalian pitangkletan ingkang sepindah nggih. Pancen inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat itu diwajibkan bagi setiap mukmin sesuai dengan waktunya. Dan terkait dengan waktu salat yang 5 itu napa pancen wonten hadis ingkang mligi ingkang nyebataken manjing-manjingipun lan akhir-akhiripun. Ingat disebut hadis Amr ibnul As radhiyallahu taala an nalika malaikat Jibril alaihi salam mucalaken awal wekdal salat lan akhir waktu salat. Wontene salat Jumat jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala niki pancen wonten kekhususan. Jadi boleh dikerjakan napa sebelum zawal, sebelum matahari tergelincir, maksudnya sebelum napa sebelum masuk waktunya, dan boleh dikerjakan sesuai dengan waktu zuhur. Jadi di situ memang ada keluasan, ada dalil yang menjelaskan tentang hal itu. Tadi mboten apa-apa, mboten tadi mau diawalkan misalnya zuhure jam pinten biasane? Taruhlah saumpami jam pinten? 11.25 pun mancing zuhur terus 11:04 pas sholat Jumat sampun diwiwiti niki mboten napa-napa. Karena memang praktek dari Nabi Muhammad SAW pernah mengerjakan sebelum masuk waktu zuhur dan kadang juga begitu mancing waktu zuhur. Jadi ada keluasan di situ. Lajeng ingkang kaping kalih nggih. Bagaimana hukumnya manggilnya itu 11.25 untuk contoh saja, terus ini pelaksanaannya jam 11.50. Oh nggih, tadi mundur. Niku tawane kayane maju kan. Kalau mundur bagaimana? Misalnya mancingnya jam 12 kurang seperempat 12 napa setengah 12 terus dilampahi mundur 20 menit atau seperempat jam, ini pun juga tidak masalah, diperbolehkan. Karena mungkin ada pertimbangan hudurul muslimin, hadirnya orang-orang yang mau sholat Jumat. Jadi kadang niku nggih perlu dadi pertimbangan. Oh gini tak wiwiti jam semene boleh sing teko kayak wong 10. Nggih, banyak yang terlambat, maka tidak mengapa. Dan itu masih di waktu awal waktu sholat, tidak masalah, bukan apa-apa. Kalau memang ada hajat, ada sesuatu yang menuntut untuk diundur waktunya, maka tidak masalah. 2 gelombang boleh ya? 2 gelombang. Maksudnya tidak muat. Oh nggih. Itu yang pertama itu jam 11.30. Nggih. Terus yang angkatan kedua Nggih. jam 13. Nggih, misalnya terjadi seperti itu, insyaallah la ba'sa, tidak mengapa. Oke, kalau memang benar-benar masjidnya mboten muat, tur ya kono ora ono masjid liyane, nggih. Mbludak ngoten nggih. Maka dalam kondisi seperti itu insyaallah tidak mengapa terjadi 2 kloter nggih. Adapun yang kedua tadi napa? Kalau sholat Jumat, sholat Jumat kalau ada adzan, nggih. jamaah yang baru datang itu menyatakan sholat sunnah untuk Iya. masjid. Tapi kalau sholat jamaah biasa
Nggih. Itu kalau menghilangkan adzan itu yang jamaah yang datang itu untuk mengantarkan sholat sunat nunggu selesai. Iya. Selesai. Nggih, jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala terkait dengan sholat tahiyatul masjid di hari Jumat dan di waktu-waktu sholat yang lainnya niki pancen wonten sedikit perbedaan. Ingkang sepindah makayutan kalian sholat Jumat ngoten nggih. Sebenarnya ini terkait dengan mendengarkan adzan. Nah, menjawab adzan itu kan hukumnya sunnah. Sementara napa mirengaken khotib niku hukume wajib. Maka sesuatu yang wajib lebih didahulukan dibandingkan sesuatu yang sunnah. Jadi nek jenengan niku nemai hari Jumat sedang sholat Jumat di situ pun adzan nggih pun langsung mlebet masjid terus napa sholat tahiyatul masjid supaya nanti bisa segera ikut mendengarkan khutbahnya imam. Adapun kalau sholat fardu mila mboten napa-napa jenengan nenggo paripurnanipun adzan sinambi jawab adzan baru setelah itu mengerjakan sholat tahiyatul masjid sekaligus sholat rawatib. Jadi alasannya seperti itu. Jadi alasannya karena napa wajibnya kita untuk segera mendengarkan khutbahnya khatib, sementara kalau di sholat yang lainnya buatan enten kewajiban seperti itu. Wallahu taala alam. Pun lima. Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua badhe menanyakan masalah bacaan imam. Umpami imam sholat Jumat tidak membaca surat Al-A'la dan surat Ghasiyah, apakah boleh? Kalau Nabi pernah mengerjakan masalah itu maka yutan kalian wawasan ya ini punapa ingkang kita aturaken kalau wau boten dadi syarat imam nek napa ngimami Jumat kudu surat Al-A'la kali Al-Ghasiyah atau dalam riwayat yang lain surat napa Al-Jumu'ah kali surat Al-Mu'minun. Ini bukan syarat. Ananging niki napa keutamaan bagi siapa yang ingin mengamalkannya. Keranten rumiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam nate asring-asringipun ingkang dipun waos niku ning niki boten ateges menawi maos sanesipun terus boten pareng. Keranten Allah ngendika faqra'u ma tayassara minal Quran, mongko wacanen apa kang gampang sangka Al-Qur'an. Sehingga menawi wonten ingkang maos surat-surat ingkang kasebat atau ingkang dipun waos Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti niku nggadahi nilai plus ngoten nggih. Nilai plus niki punika le nyonto Nabi niku termasuk di dalam baca suratnya. Ananging menawi boten ngagem napa? Menawi boten saged atau walaupun mungkin bisa tapi mungkin pertimbangan jamaah gitu kan kadang napa imam nggih nggatosaken kahananipun jamaah nek tak wacake kuwi nggih maka boleh pakai bacaan yang lainnya yang kira-kira itu nyaman buat untuk imam juga untuk jamaah nggih wallahu taala alam nggih. Mekaten nggih sampun mancing. Oh belum. Nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya itu kalau saya sholat itu kan telinga tenang. Nggih. Nah, semua nyantai tenang dulu. Iya. Ketika kita bilalah berdoa
Nggih. Padahal ketika itu kan dalam keadaan keringat bekerja. Nggih. Ya, kalau biasanya saya gak enak terus mandi dulu. Nggih. Yang saya tunjukkan segera untuk sholat ataukah saya harus bersih-bersih ya? Karena saya kalau bangun itu nggak nyaman, nggak enak yang saya tunjukkan. Kemudian nomor 2 adalah bagaimana ketika saya itu protes istri saya sini sholat bawa kaos gitu. Tapi bagi saya nyaman harus ya kalau mungkin mati rokok tapi kalau itu kalau saya kalau mengkubi oleh sampai alhamdulillah. Oke. Jih makayutan kalian pitaklatan ingkang sepindah. Dados salat niku bisa diraih kekhusyukan tentu ketika mengumpulkan dua hal, baik unsur lahiriah semanten ugi unsur batiniyah. Terkait dengan batiniyah, tentu merenungi kandungan makna yang ada dalam Al-Quran itu, berusaha menghadirkan hatinya ketika menghadap Allah. Adapun terkait dengan jasadiyahnya, segala sesuatu yang itu bisa menjadi sebab kurangnya kekhusyukan, maka itu harusnya dihilangkan lebih dahulu. Kalau waktu netese wiyar, milo dia berbersih dulu sehingga ketika dia datang menghadap Allah itu, sebagaimana kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wahai orang-orang yang beriman, pakailah perhiasan kalian, maksudnya pakaian kalian ya, ketika kalian hendak menegakkan sholat untuk menutup auratnya. Maka segala sesuatu yang itu bisa menjadi sebab kekhusyukan, itu ditempuh terlebih dahulu. Terus nek wektalipun tesih biar siram rumiyin boten napa-napa, sehingga nanti ketika sholat bisa lebih tenang, lebih bagus penampilannya juga ketika menghadap Allah, itu jadi nilai plus juga nanti. Kemudian terkait dengan sholat ngagem napa kaos gitu, ya sebenarnya ini bab adab, bab adab. Ada sebuah riwayat yang masyhur, yaitu sahabat Tamim Ad-Dari radhiyallahu ta'ala an, beliau itu membeli baju yang sangat mahal sekali. Bajunya sangat mahal sekali, dan ketika ditanya kenapa kamu beli baju yang mahal gitu, ya karena saya senang pakai baju itu ketika saya mengerjakan sholat menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ingin menghadap Allah dalam sebaik-baik penampilan gitu. Jadi hatinya juga saya, penampilannya juga saya, sehingga sekiranya seorang itu memakai baju yang lebih indah, lebih bagus, lebih menutup aurat, tentu itu hal yang lebih utama, walaupun juga tidak mboten nek nggo kaos ora sah lho ya mboten nggih, tetap sah, hanya kalau kita berpenampilan jauh lebih bagus ya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka itu tentu hal yang lebih utama dan mulia gitu. Allah taala a'lam. Bila mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pun nyuwun pangapunten wonten leresipun punika rahmat saking ngarsanipun Allah lan wonten kirangipun saking supeting kawruh kawula. Wastaghfirullah li wa lakum. Nyuwun ngapunten mengke mang imami nggih salat isya.
Bingung kelas. Kita akhiri subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotel Qulub Barakatuh. Malam hari ini sholat Jumat dan untuk kita semua. Mari pengawasan pada malam hari ini kita tutup membaca Alhamdulillah. Saya ada kesalahan, maaf saya beri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu pengawasan kajian besok malam hari Selasa malam Rabu Malam Hari Tauhid. أشهد أن